siang pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggi malih tengene kontene Mbah nggih pemirsa. Iki aja numbaske apa telur puyuh. Wis sak anane kuwi paling gak enek sekilo Mak kuwi. Ning gone pasar induk Cepu nggih pemirsa, nek jek isuk kan pancen ijek isuk ijek rame nggih. Lah iki Mbah Wo Irah Mbah Wo Dongkol pemirsa nggih. Iki musike banter pemirsa dadi yo oh iya mak dek Susi pesen anu apa kuwi mang ceker nek kono ora ceker suwiwi karo kepala golekno ning kono wis karo kulit lumpia wis golekno mak kuwi mak. Nah iki suasanane pasar induk Cepu nggih pemirsa. Transaksi jual beli antara penjual dan juga pembeli. Berarti transaksi keuangan negara itu pasar juga berpengaruh gitu pemirsa. Maaf kalau keliru soalnya apa? Tiap hari perputaran uang kan teng pasar ya. Pulaan, blonjo didolne gitu. Ini milih telur puyuh. Iki sing lapak paling gurih, cedak pasar ayam Unggas ya. Yen mak cah ben milih-milih. Nah, pemirsa inilah suasana pasar. Apik mak, pinten Bu saniki wos ngeten iki? 13,5. Terus sama ndang milih kentangnya mak? 4 kilo. Nggih. Oh. Dek Dewi pesen pira mak? 3 kilo. Sak wortele sisan. Lho mak wortele delok Lho ki tewele buke wis diirisno sisan. Ayoh ya mak ya. Wis gak usah ceteh pulut. Aku dek mang ndoi iki bogi. Apa ya? Tewel mang duwe tewel itu peseni wong-wong ku telku duwe adi. Seni wong-wong. Ora pate enek ane kene Bu ya. Duwe tewel dhewe ning kulono. Gadah anu wite ki ambak Bu e. Mak aku tukono Lombok mak. Ya kok angkat tak anu sik. Langsung jenengan ya tak syuting. Piye nek gowok ki piye? Mbak. Mboten gowok jenengan kok. Mboten nek Bu. Mboten nek Bu cantik kok. Sakjane lho miring. Oh, Bu berkaca dulu. Wah nek dong. Sik. Oh alah mak jah. Godhong anu mak, godhong katuk untuk melancarkan ASI. Godhong telo. Nggih. Kula mari pun gadah putu, Bu. Nggih. Wortele sekilo. Iki lah ya mak apik-apik mak, Mama. Iya. Iya. Lah, ana lapang sakne yo gak apa-apa seperti ngentek. Yo ngentek. Kabeh nek wong amen iki. Iki sing mang tak tumbasi apa jenenge kulit. Iki mang mak kulite mak. Oh ya wis ya dadi siji. Kulit lumpia. Oh iya kok sing nulis. Pesenane Dek Dewi lah. Iya. Ya mak, Mama, met. Iki pulpane. Manganan. Nggih, ajeng derek manganan kok. Soalnya nggih diteri ngoten Bu, gentosan ngeteri ngoten lho Bu. Diteri. Bu nyatet riyen Bu. Kentang 3 kilo. Kentang. Sekilone 18 ping 3 pira Bu? 18 ping 3 seker papat ya Pak. Nggih. Iya, Mak. Iya, saya katakan. Iya, saya katakan. Tulisannya Mak Cah apik kok lho. Oh, wortel setunggal kilo. Iya, sik. Oh, oke. Mbok abange. Sik. Kayak gini sik. Ape masak. Kuwi ning kono mang pelatih wagi. Oh, iya. Lanjutnya golek brambang. Brambang saiki ini 48 kilo. Yang besar. Yang besar. Lomboke ayu-ayu, apik-apik to. Lah nggih lomboke jios. Aku mau milih tomat bener kan.
Nggo sambel. Iya, mateng, Mak. Setengah ae. Kilo kakean wong piro setengah. Lah ya setengah ae, setengah kilo. Bakul buah. Iya, sapa ya? Iki dulu sing kobong iku lho pemirsa pojokan iku sing dulu tragedi apa? Terjadi kebakaran pasar waktu Kinara usia 2 bulan wis takjak ndelok pasar kobong nggih. Wis tak nilai ya, sama nilai tomat. Nilai tomat. Mak, nilai tomat. Nek nang gone bakul-bakul ngene iki seneng ya, Mak ya. Ya, Mak ya. Ada yang ngentek lagi. Sapa ngerti sing kaya nggo wadah iku lho Mak roti sing bunder sing tak maksud nek menawa enek. Nek gak ya engko ning gone Mbak Pitra. Nek menawa lho Mak, ketoke pepek kok Mak. Mulai tampah apa megake weneng iki. Aku eling Mak biyen pas sampe dadi nyantene Mbak Indah aku tuku borampe apa enek ngilon kaca apa kae yo ning kene Mak. Ambek kreseke barang yo Mak yo. Ku 5. Apa teh? 5 mesti kayak 5. Kok warnane seneng sing ngono Mak? Nek aku seneng ijo Mak. Ijo ketoke Ini papat. Lah kok sampean gas? Astagfirullah, aku gampang kok. Dede apa? Sak ya. Wis papat ijo. Nah Mak sing rondok gede Mak, sing tinggo Mak Besti. Tak keliling aku. Iya. Kangane kene. Kangane iki. Kangane kuwi kangane sithik. Kangane Mak nek samono gak anu Mak. Lah kuwi ya. Pengkoh ya kuwi pengkoh. Lah iki bener sampeyan iki. Warnane padha ae ya. Iya. Bisa samain kabeh ya. Gak apa-apa ya. 8. 8. 1 2 3 4 Api, ambek sisane kresek Mak kok. Iya, masih sik. Kresek ki anu Mak. Seumpama luweh pun, iya luweh pun kena dienggo mbuak sampah gak yo ngono. Iya Mak kandel. Mak enek rego ya enek rupa ya Mak ya. Golek iki lho pemirsa, pengen golek tas-tas to apa ya ono. Iki ada sambel apa lho. Ungu Mas, ungu. Ungu ae. Coba Mak, uji coba. Oh masuk. Kasih sak ya. Gak kangane kuwi Mak kreseke. Ketoke Bang kangen iki berarti gak kene apik wis. Lho wis pas. Lho apik kok. Piye? Kok apa geden? Ora kok geden. Wis, apa ya? Oke. Ngepas pas. Sampean ndek iki lak tuku erok-erok cilik ya, Mak. Aku pengen nih, Mak. Lah iya, aku pengen kok. Erok-erok cilik lho. Ning ndi, Mama? Sama ndek iki tuku aku kok pengen ngono lho. Erok-erok cilik. Iya, enek. Lho, Pak dhuwure sampean amit-amit. Oh iya. Lah. Iya. Kada dia aku. Lah, aku pengen kok, Mak. Sampean duwe iki, aku yo pengen duwe. Tuh, iki lho pemirsa. Heeh. Ki apik iki. Masa rasa kesing ping sak ada. Nggih, iki tak klumpukno kene nggih, Mas. Apa mah, Mak? Sotel wis eneng. Anu eneng. Apa nih, Mama? Sik tak takok nikah iki. Mika bener to? Iya, nek nawa eneng. Nikah itu Mas, bener goda roti ini. Wah, renorno ini. Oh, wis. Gak ada, ya wis kok golek ning liyane. Anggo apa tak bayang, Mas? Ayam kotak ibu enak. Enake kotak ning kotak duwe, sak potake piye jajal deleng aku. Kotak delok. Lihat dulu sik. Tinggu ada ayam, kok ditempeti piye, Mak? Ini lho petike kuwi. Kan kok dicacah to iki lho. Kotak iki. Piye, Mas? Lho ngene iki.
Gegeden ora menurut sampean. Yo gegeden lah. Gegeden kalau sing gawe apik lho. Lagi Ya, wis kok. iya. Kuwi soalnya kok ambek sak sambele. Iya, wis ilang Sak kok ikune. ya. Wis ilang kok nek. Tapi nek sing utuh gak cukup, Mak. Gitu. Hah? Nek sing titik utuh. Aja diutohno, maksud iki dibelah papat. Iki. Piye? Lah mosok gorenge utuh. Iya wis iki lah ya. Iki lah Mas. Gorengnya utuh. Utuh maksudnya pitike utuh kan dibelah, Mas. Ora di anu utuh gak. Kene lah piye gak apa ya? Gak apa-apa, berarti berolas. Ngene kan didorong kok sambel dijewekno gak apa-apa. Oh iya sambelin kok ning. Oh, jangan. Ya, Ya. oke. Ya. Iya, soalnya kok enek sambel sing nek timun dia dhewe ae. Iya, ngono ya. Kan Iya. Mikane Mama. Iya wis, Mak, kowe. Mas aku butuh satu boleh ta ya? Boleh. Ya iya. Kok satu, Mak? Lha gak yo rolas leh. Kan sing kuwi enek, kok nek Oh, sing kuwi Siti. Iya. Iya, gue Mak Besti. Kan ada semua. Utuh tapi kok dibelah-belah Belah, dadine lah, cukup iya. ya. Saiki wis entuk tempat nggo adae nasi. Ya engko dadi siji pemirsa. Dadi ora usah nyalini, langsung ikut dikasihno sekalian sak wadahe ngono lho pemirsa. Iki arep segala pokoke eneng pemirsa tumbuh. Zaman biyen kuwi enek bancaan Mbah Yat almarhum iku nganggone ngene iki nek bancaan, nganggone tumbuh. Arep golek pot, arep golek apa iki jenenge cepretan tikus ya ana lengkap pokoke iki ning pasar induk bagian nggo mburi cedak bagian ayam-ayam lengkap ning kene. Sepen ditung sik Mama. Ngene iki kelingan zaman ibu ijek sehat ngono kae ngger pulaan aku tak goncekno rene pulaan ning kene ya golek keset, golek sapu sodo, sapu pulaan ning kene pemirsa. Lengkap. Kayak kene ibu wis istirahat di rumah guys, genten sing nom. Genten sing Mama Susi sing dan Mama Susi yang meneruskan usahanya. Apa nih Mak sampean Mak sing kurang Mak? Kreseknya wis ya Mak? Mama, kreseknya sampun? Iya Mak. Iya. Wis ngene iki pemirsa, nek manganan wis umume ngene iki nek ater-ater yo ning tumbuh ngene iki dikreseki terus enek jajan segala anu ning kene. Mboten tek nganggo sing mewah-mewah pancine wis pokoke padha umume. Dene sing kadang enek kok enggak mewah seperti yang sana nggih iku kan monggo sing sono yang sana mewah nggih mboten napa-napa nek kita iki semampunya sebisanya yang penting seikhlasnya mboten terus mewah-mewah demi entuk jenengan anu terus ngoten niku lah pemirsa kudune iki mewah sing miyayeni kaya nggone kae lho kono-kono mboten kula mboten kados ngoten niku. Kula sak mampune kula pemirsa. Betul ya. Penting niat kula ikhlas pengen ater-ater nggone Mak Bestiku wis ngono ae. Soale Mak Besti iki baik nek mbek aku. Adah mrica brambang bawang. Ngono Mak kok brambang. Mrica. Terus anane iki Mak ketumbar. Papat gak apik Mbak. Lah iki sing iki lucu. Nggenku tapi cilik-cilik ya Nan. Aku wis ya. lucu. Aku wis tak adae ngono kuwi Mak, enek moto uyah gula, tapi saiki tak sing gula tak kok ning ada sing gedhe. Cilik-cilik tak nggo tumbar merica. Ngono kuwi. Heeh. Mama pengen di apa? Mama pengen apa? Wah enek ngilon barang enek apa kok ngilon kaca ya nek aku ngarani ngilon. Mbak Yun ya apik ya. Kuwi sing nyeregi cilik nek sakmene iki sekupan Mak sakmene iki lho enek sego enek apa kertas minyak enek apa ora Mak kan ngisore kan dikek kertas minyak oh ya wis Tak golekane nek kresek-kresek iki kan Iya. sisa tak lebokno ngono. Ngono ya Mak ya oke masih di pasar pemirsa cek apa ya Mak oh ada bumbon cilik-cilik iya gampang kok tak anu sisan kasih sisan aku tak golek erna-erna kuwi pemirsa nek jeligen oh ternyata bakul anu barang ini iki lho pemirsa tak kira mau apa kuwi jenenge ember-ember ternyata ya iki barang Mak plastik kresek butuh apa ora Mak plastik kresek Mak lah iya aku ndek mau cerita ndek biyen Mbah Yat almarhum Mbah Yate oleh Rat Mbah Minah kuwi nek bancaan ngene iki Mak
Apik ya, Mbak ya. Iya. Ngene iki jajal ngene ya sekali-kali. Ngono ya bancaan ngono ya Mak ya. Iya. Sekali-kali ya Mak beda dari yang lain ya. Sego terus ngono. Sego Kasine terus sing kuwi. sego dhuwure ayam goreng lalapan, sambele sing winuk ngono kae. Ini apik ya, Mbak Yun. Apik Mak ya. Apik, Mbak Yun. Engko tiron. Mas ngeten iki pinten Mas setunggale Mas? Sik wonge renek. Niki lho, niki lho. Niku 10.000. 10.000. 10.000 sing diteri wong 40. 400.000. Ya Mak yo. Tapi lucu ya tiron kan. Delok kas tironan pemirsa niki. Bancaan meneh kok tironan. Tironan ini neptu pas suro niku lho, neptunan pas sasi suro. Takok lho. Alhamdulillah wis nyampe omah, wis ditunggoni Yaya Yoyo. Intan malah ki ngabrek ning kono kuwi lho kok, ning pantai. Bu, aku mah nyapu ngelapi mobil wis. Loh, iya ta? Walah. Kinclong ya. Wah, kinclong ah. Kinclong kae kandhane kok. Walah, iya ya, makasih ya. Iya. Mama ewange ngusuni. Nek rusone tak lapine ya, Bu. Heeh. Nek rusone. Kuwi apa panganan apa ngene iki? Gak panganan kuwi blok ember-embernya ki helme Ibu. Di. Iya, pitike kan antri kan. Pitik urip Dek. Antri dibeleh terus disisan dibubutno, diirisno sisan. Ora iso mulih sirine. Lho, tres seneng ning pasar yo, Mak. Pasar apa-apa enek yo, Mak yo. Sandang kono Dolanan piye? Ora, wong tres seneng ning pasar. Ning pasar reno-reno eneng. Nek tiba le, nek jatuh le. Iki jek siji iki. Gak ding wis kok. Tak. Dek Dewi Sumbi ning ndi, Dek? Oh. Piye. Ayo Mak dimamak jajane Mak. Oh, kene ning pasar hiling jere Mak. Jere Dek Susi gak iso mulih ngono. Oh, kene seneng ning pasar kok. Aku ning pasar seneng. Mbok pinjem ya. Penghinaan dunia akhirat iki Ayo Mak dimamak kayak anu ya. Anu jajan iki. Ku lho Mak klenyeng Mak, klenyeng. Telepon. Kok oga? Menyok goreng kan klenyem ya. Iki lho. Oh, ki jajane iki ya. Jajan pasar. Pelo ati. Ora, wis tongko mamak wis beres pokoke. Wis dipasrahkan karo mamak. Tak tukokno tahu isi. Iya. Dek Dewi ki pengen bubur sayur, Mak. Mbak sama tek suwi gak nggih bubur sayur. Ya Dek engko insyaallah bar ko pasar engko aku ngono. Terima kasih ya Dek ya wis mbok sapokno, wis dilapi montore. Mobile wis Mobilnya klincong wis ya. diklincongi. Klinconge kandhane. Mobile apik. Klincong ngarani kinclong dadi klincong. Klincong wis apik. Halo Mama. Omah to yo. Kuwi tak tawani. Masak apa, Nduk? Enek apa jenenge kan Ibu tuku ayam. Tak asem-asemno ya ayam. Aja Bu emoh. Aku pengen sayur lumbu. Gulune menek apane? Wis bersih ngono lho. Aja mbok ngene iku malah iritasi teh, gatel. Halo sayangku, cintaku Toltil. Tadi kamu digoleki Mama. Kamu disuruh mbah apa mang lali gitu yo Nan. Makan. Mbak Intan, tadi pagi tak gorengno sego. Mbah kamu ketok digorengno nugget apa kuwi ketoke? Kon makmu ojek kudu dolanan ya pemirsa. Ya wes, batinku enek iwak pitik ngono ku lho. Asem-asem kan enek gulu, ceker, suwiwi pikirku. Kincang ya. Oh iya wes mbok odok mbok udohi mau ngono lho. Kinclong ya kinclong. Wes nyah ki digawa kamerane tak jukuke montore. Ngene Mbak Nana terima eduk kae kok. Mama soalnya Mama Susi ya asem-asem ngono kuwi tan asem-asem suwiwi, sayap, kepala. Aku pengen jangan koyo lumbu. Lumbu disanteni. Guyang-guyu mbok enteni. Gak usah ditutup ya anak Yaya. Gak usah tak tutup ya Dok ya. Saya pakai ini saya datang. Cuy. Ora nek lumbu blas. Ora nek lumbu, Mbak.
Oke jaluk jangan lumbu i. Ya wis lombok. Gudake mak cah iki. Yo, gudake mak cah neh. Mbak lombok, Mbak. Lombok saon, Mbak. Mbah, Mbak. Manges tuku lombok lho kosek. Campur, Mbak. Ki apa tan? Panggang jangan lumbu. Ya Dik Dewi tuku iki. Gede-gede pindangnya 17.000. Lah terus sampai apa? Jangan lumbu lah iya kon ning gone mak jam sampai apa lumbu? Tempene ditepungi kayak diingi. Terus Yo sekarang apa ngarahku? lah piye pindang dikrengseng? Sekarang. Tenan? Iya. Enak lombok ijo, Mbak. Lombok ijo saon, Mbak. Jaluk ndang jangan lumbu pokoro Dik Susi ndek iki jangan lumbu, Mbak. Ngono ceritane. Iya iki wis apa jenenge nyampe omah. Tak turuti tan. Tak kelakno lumbu. Iki blonjone iki to. Wis sinten sing tanduk mundur. Nduk mundur ana. Nah, ya kene. Nah. Wis aku tak lungguhe ngene. Lungguhe nganggo sandal. Duduk. Sandal jepit. Teneng. Lek sus jangan ngenean terok. Wis. Seperti biasa pemirsa ditumbar bawang lombok pindange tak krengseng Mak jah ketok i. tak krengseng lombok ijo wis dadi diombah sing resik Mak jah ketok. gak apa-apa diapakno le mendino yo mak jah ketok Mak jah kelana. wis terima kasih Mbak Mak Jah ning gone dunia permasaan, dunia berkelana, dunia moyang-moyong ning pasar. Ya betul. Wah, lagi lumbune lagi tukul pemirsa, gone dulure Mak Jah iki. Lagi tukul le. Kok mam tenan ora? Betul. Rek wesem lho ya. Nyatul. 100. Haha. Pokoke ben gak gatel niku molak-malik. Bumbune jenengan masukkan dulu. Enteni umop neh, terus lumbune baru jenengan masukkan. Nanti insyaallah lumbune mboten gatel. Betul. Iya betul. Tuwek. Duh kuwi tuwek. Tuwek sak padha ibu. Gue dimasak ambek talese ini. Talese lumbu wah jasa. Mak Jah ngembah ayam biasa besok dimasak. Dua cara terateran nek manganane cek sok Jumat, sok Jumat ini nyicil terater. Dadi kok Jumat karek tinggal bancaan saja ning ngene pendopo. Telon. Mama Susi mbah ini. Bayi tak ingok sare. Si balawak ora ngapa-ngapain ngancani bayi sare, Dok. Iya engko asik. Tapi biasanya bayi sare awak nggone kok ngisor ya melok turu. Awak melok turu. Ndak oleh. Aja sesuk. Gaya ning ndi ya? Aku mah gak raya. Mbok ayo ning ndi mang? Bar maem terus ning ndi bulanan paling. Ya pemirsa demikian ya. Konten berkelana pagi, pasar, belanja, terus tekan rumah. Ibu gak ketemu Mama Umi ibu Mama Umi ndek mang ngedoli wong. Oh, ngedoli wong. Mama Umi teh kan duwe Mbak ning Mbah Sis. Mbah Sis di rumah, Dok. Wis gak tutul ketoke, di rumah saja. Oh, ning omah Wis saja. pensiun ganti sing enom. Walah.
Gimana pemirsa nggih, kami pamit Ngono. dulu. Doa terbaik untuk undangan semua. Mm-mm. Selalu diberikan hati yang bahagia, Betul. hati yang damai. Betul. Kami pamit dulu. Mm-mm. Assalamualaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.